Jenengan bobo. Ya. Enjo, yakin enjo. Enjo. Balang moral. Pamintaku nimasito ase atot runtut tansah reruntungan kok piyambakan mas? Oke, mboten gadah gandengan ta mas? Jomblo mesti ya, jomblo. Mesake. Ing sarino lan wengine datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhatan samulan sita asih Indo mimi aminduno hayo nimas bareng ana tapi wajib sito asep perayaan. Makasih Mas Wajid dan kru, makasih luar biasa. Diatur ke? Mau ini nyelong laron? Enggak. Udah. Ki, kowe pengen ngerti alasannya kok bubul iki ngopo mas? Enggak tahu. Yo. Aku ndak dong apa? Ngene. Apa kuwi? Laron biasanya nek bubul pas krungu apa? Gluduk gitu mas. Yo urung aluat lagi krungu campur sari. Ya ora, sampean bawa mau ndarani gluduk. Iki yo pinter iki. Iki pinter takoni. Takone pinter. Tapi suwon ya. Makasih ya. Ya kedong lah. Pun, makasih disarani ayu banget. Nggih, jenengan nggih. Gua ales mas. Mutan mas. Monggo. Iso nyanyi mboten jenengan? Mboten mas. Monggo. Aku kang setya satuhu witin nganti saiki bebasane petang kapan pang obor sumbonan andika pangayomanku
saged sowae ngenten iki pripun to Mas Eko? Biasa lah ngene iki. Pripun Mas? Biasa. Biasa. Biasa sih. Mlampah tepi Tuan Mugianto berkah iki ati komo bangsa limpah ono iya ono banyu sedya kula kalian punika kan multimedia kangge nyas dening swasana aku kang setya satu apa mintaku ngene iki senengamu jana bocah cilik ya budaya putra pancen ora tau ngrungokne lagu ya mbok ya ni masih dose atot runtut tansah reruntungan ing sarina iki istrine mbuh paham mbuh ora kok ya sawe ngene tatane kenggen sarang bot lamun aduh caket ing ati yen cedatan semulan sita asih pindo mimi amin duno hayo nimas bareng ana tapi wajib sito asepe dawuh menika katur para tamu keluarga kula saking Ponorogo Jridis ugi sedaya ngiras pantes anggenipun kepareng rawuh ugi ngaturaken sembah nun karanipun monggo setya tuhu diaturke. Aku kang setya satu wetin nganti
Iya nduk Lilis Halo. menika ngiras pantes ya bungah ning ya diaturke sembah nuwun ngatur kanca-kanca video syuting Kansa multi fleksibel Multimedia. nggih kalian kanca-kanca soundman menika guje saking Girimarto Adoh saking Girimarto? saking napa saking grobokan Adoh ya Allah. iki adoh nak cedhak engko kok ya pripun ngoten niki dawuhipun Pamengku Gati nduk ugi bares mawon mangke katur para among rawuh sing dikersake kudu enek bawane ngono ya nggih monggo dilajeng malih selak subuh lho ayo Mugianto berkahing widi kandi ngomong tanasa ngono iya turi putih aku kan setia satu medien nganti saiki dalam kita sawang-sawang tak waspadakne kok konsepe beda karo biasane napa nih niki lho penyanyine kok kaya India ngono lho Mas aku nggih senes India lho Mas iki Mbak Chandra ki mau bingung to arep golek makromah kok bingung Gek sidane piye? nggih pangapunten iki ya karo gojekan dadi telapak meja iki saut Ya Allah, pantesan sing lho. pertama lah terus ditelepon iki mau terus kundur sedilit mau ngene Pak Dini kegowo ya Allah nggih ning pancene lah nggih pancene kepara nyata kok niki kon nggih konsepe Saka Musik ini pancene kadang Islamic Center ya to kadang ya nuansanipun kejawen ya to kadang konsepnya ya misteri ngono kae Misteri ki sing kaya ngopo? ya maksudnya kaya ngono kae lho kaya rewu-rewu ngono kae lho pancene sakake segala medan kok nduk Oh iya, konsepe iso apa ae ya Mas? larise jan ra umum lho nduk Wal. sesasi liyane iki nggur 17 ngono to kene yo 18 lho nduk kok ya Kacek siji mayan nggih ya. kasumanggaken monggo salim dulu siap iki yo ora tanggung-tanggung kok nduk bos warta saking Grobogan iki Nggih. njumuk ngebon soundman tukang mixing kuwi yo ora tanggung-tanggung biasane saka Jatipurno iki njumuke saka Kediri. Kediri Jawa Timur. Kudu Kediri Jawa Tengah kaya nggih. Mas Eko Masya Allah. Oh menika anu to, sing son horeg nika to Mas? Udu ora horeg nduk kuwi sone pendem. Sone pendem. Enek ngesor kono kaya baleman ngono kae lho. Mini Mangga. combo to. Nggih mangga. Mugianto berkahing widi ngomong tanasa limpah banyu setia kula tansah lami Sembah nuwun Nduk Cahayu Lilis dia. Yeah.
Ugi hanyerengi kadam Pramulati Pramusaji atur sugata saparipun katur Bapak Ibu para tamu. Semoga pun rahapi kanthi raos ingkang merdeka saparipun katur saya mugati ugi sinambi haras paripur sakada musik. Laras hati semoga. Mesa guyang guyung sajarep mundur guyang guyung sajarep mundur matur sembah menugi Mas Ate matur Laras ati sampun kepareng aturaken sampun bali
Bella mau jare gudang seng. Nek Mbak Inar pi dalem pundi? Kok iso gudang kapuk? Ngendi? Inar pi dalem pundi? Ya gudang kapuk jarene kono mau. Kok ya jur ngalen wae iki kok ora duwe pendirian. Gudang kapuk ngetan terus ngidul. Ngetan. Maksudnya, Terus ngidul lah ngetane iki tekan ngendi? Ngetane teko Bangju. Bangjo ngendi kuwi? Kono kae. Dangkrang. Dangkrang. Wong masaku kok ora jujur samar nardi gruduk kok piye? Iya. Pasnya di mana itu? Ala ki moso to etok-etok. Maksudku ngene, maksudku ki aku takok pura-pura ngene iki karo ben para tamu ki saged pirsa kono ngono. Ngendi pase? Mboten tahu pas lho. Oh lah iki angel. Umur pira ta? Umure wong apa ya sing ngerti. Oh lah iya maksud saiki lho saiki. Sakniki. Heeh saiki. Ya udah karo 75. Ya ora karo rasa diudani. Wong ditokoke bener becik kok mas aku diseleweke. Iya. Lah mulai ya ora tau pas. Iya. Ya kuwi mau. Sok terapi ya. Iya. Terapi otak. Ben iso pas. Monggo pun lajengne. Lajeng singa perot? Kok singa perot? Lah apa iki? Singa barong. Singa barong. Aku ndereyok lho, aja ngono kuwi lho. Oh? Lho aku ndereyok. Lho aku ndereyok ku tak jenenge apik lho. Lah ya bentuke ya kaya reyok. Singa Sanggomo. Wih. Apik to kuwi. Singa kuwi ya singa sanggomone. Singa Sardula ta macan ki. Nek singa prayu singa. Lah sing sanggomone mbah kuwi kok mbahku kok. Aku ora ngerti. Turun temurun. Turun temurun. Singa Sanggomo. Singa Tirta mangsa jalma apa wis pinesti wak mami wis pinesti wak mami labu ragane ngeson
Weruhing rasa rasa mulya tan kadhemong kare karsoli lalek masu kok ing triyatan masa wala tenan rasa semalam kang patang kenawe padang sinaken ing babana sawana nang tulus sinandal kembali rumesep telange ati manembeo siang ratri sarono antuk aksami cahya katri tri tri wos nyawit cici asa kadepe tetrakan lalama babarlariro cemarotmi Sariku manyat kadya kenca nabi nabar sadengah tuminggal rumesep rasane ati wadung jambi suruh kacipta cumundo